Beriku perang iku koyo senjata lengkap ya lho. Ya iyalah. Jadi koyo Rembo kae lho, Cak. Yo iya ta. Ya kudu ngono. Cuma yo balik maneh asline iku piye yo. Ya oleh maksudnya ngono iku oleh. DBAP tenan butuh ini. Besok tak gas bos. Oke, siap Dep. Terus ya apa ya? Aku nyimak sampean iki, Cak. Ya nek Pri kan memang targetnya banter wis. Iya, Lainnya sesuai wes. Jadi Wes. dia mau perang strateginya perang kalau itu. wis gak ngepuri ngene-ngene gak banter. Jadi beriku lek perang no tank granat kabeh senjata ditokne wes. Ngene. Tak Lho, delok Cak, yo. orang. Aku iku Kak, jarak aku puso iku anu. Jarak rong puso ya aku ning pinggir yo. Kupingku tak tutupi kene kendangku obah. Ya iyalah wong orane dawane sakmono. Jadi kuping tak tutup ngene iki nutup tapi kendangnya ning jero obah ngene. Masalah aku. Ya bener wis kayak dijuduli middle keruwek iku wis gak salah wis iku. Ngeruwek anjen iku. Katu komposisine ya bener. Orang Twitter ya dawa. Wajib. Oh. Lah aku dikon riset-riset biyen niku ya gak sepiro iku wis. Mari ngono dadakno lu janji digawe rek orang Twitter dawa iku. Widak iku. Swita, wis tak jamin swita. Lek dawa sak meter ya apa Cak Nopi? Tambah Gak iso banget. metu, gak iso metu. Lamdane terlalu jauh. Dadi awakmu ngrungokne kudu jarak jauh. Iku kan exit-e ya gede to, Cak. Wrong in to. Tuh. Komposisine kan pas. Apa ana sing rong in, ana sing telung in, ana sing sak in. Oh. Aja dipikir padha Twitter iku, ana sing muni mid hack. Makane sing kruwek iku ya sing mid hack iku. Ya iku sing nyurung iku. Nek miti aku yakin mek lemu. Lek mite tong-tong iku ya. Ora lemu pasti, rolas kan iku. Oh, 10 ta? 10 ta rolas. 10. Betapo yo. Full betafo kan iku. Iku power sak speakernya full betafo iku. Sak sape betafo. Tapi ngeri. Orang selamatane Cak Nopi. Ngrungokne iku ngeri. Kerih ya. Ya banter aja nih. Banter lek bantere. Pak iku ono tune, bahkan ono tune, pokoknya targetnya dia memang banter. Salah lagune karena kan konsepnya memang seperti itu. Yo, Pesi Trends alirane. Aku jan tak tutupin lah yo. Kendang sing jero iki dirasakne kok tangan iki ngene. Ya Allah aku. Salah aku ning dhuwur puso, Cak. Wah, dadi jan pas madhep nek. Gak madhep pas ning sampingku ngene. Wah, Yo piye yo. Mane Lek iku- kena suara kene lho. lek iku lek dirungokne ning Rep. ngarepe sak jam wis pasti berdarah lek iku. Lah iya. Dane iku didirukno, no. Iku kan lurus. Yo. Lurus katuk mbok dukur. Heeh. Nah, ukur iku rada dijenggal titik ngono. Wah, nggo lapangan iku jepiping paling. Yo. Iku sing sakno iku ya sing nggo buri-buri iku sing nggo dukur-dukur puso iku wis pasti krewoso kabeh. Nek sing nggo nisor-nisor paling ya wis mek imbas-imbas tok kan lurus ga soalnya dawane Yo. swidak. Jarene sing ngrungokne ning dhuwur panggung iku sing bupaner tenan iku. Yo temenan nek iku lurus pokoke. Mun iku Bukan lurus dhuwur panggung lho. Lah iku jenggalan titik rada dilu ngono. Aduh. 5 derajat ngono ya. Ya iya ya tambah gak oleh urip musuhe. Semana gak koyo salon dipateni ngono ae. Rasane kaya anu, Cak. Tahu gawe katen bat iku ah. Nah, Katen bat iku rada kemlebon lho.
ngeneki Lah ya kendang. kayak Murek, ya. ngono nang kendange telinga iku. Iya. Oh, tapi Wong Jan, aku itu kok aku waktu iku deal sida wong marem ngono. Wah ya langsung tak golek